B pisan iki muni nggih, Nduk? J. Sing ngajari sinten? Kula no emang niku lho, napa nggih? Napa nggih? Iso karepe dhewe ngono apa? Yo wis ngrungokne YouTube langsung iso kula. Weh, alah nggih. Iya, jelas no, ilmu laduni yo. Wah, iya ilat itu geni ya. Nggih. Heeh, dadi ngrungokne tok ngono iso ya. Nggih, kula no pas teng mriko napa teng pundi pas Burini nyanyi ular kambang kula rungokne. Heeh. Berarti kok cengkoke kaya Burini ya? Mboten. Mboten. Jajal tak rungokke sithik jajal ular kambange kaya ngapa. Sing ngendange anu ya, Mbak anu Angel. Angel enak lagi. Deh. Heeh. Sembarang. Milih Mbak Angel apa Mas Kasih? Mbak Angel. Oh, Mbak Angel. Mbak Angel apa Pak Pung? Ayo Angel, pengendang wedok. Ngedeng ya. Duh, iki Cik gadis, cik perawan. Tak titeni terus anggere bathuke cik gilap meneh cik perawan. Angger bathukane. Ya. Coba kaya apa? Dikendangi karo Mbak Angelia. Nah, Maharani. Nah. Coba. Nano. Burini umpaminipun dibiji ngoten bijine pinten? Kimora jek cah sakmono lagek kelas 4 SD wis iso nembang uler kambang. Nek cara dinilai bijine pinten? Wah, bijine niku kuatah sangat niku. Nggih. Ing atase cah cilik. Nggih. Wis vokabulere kuatah. Nggih. Suarane wis dadi. On iramane wis nyekele wis kuat. Nyekel irama. Nilainya pokoknya banyak sekali. Oh, nggih. Cara anu ki kumlot nggih Mbak Rini. Wah, nggih niku. Kumlot. Nah, kumlot. Niku luar biasa niku. Nggih. Ya, itu luar biasa. Jarang sing ngeten iki nggih, Bu. Jarang enten. Wong sing gede-gede cok kalau masa diajari ular kambang malah dadi ular keket kok. Nggih to. Heeh, karo ular geni kok. Mbak Jongpe berpendapat napa tumadik Kimora?
Kuwi mbadok kaya. Rumah sang kok lambe kok ora gelem meneng. Awakmu ki saya ombo ngono lho, Song. Wiwi, pendapatmu piye? Tenang Kimura ki piye? Tak jalik pendapat sita-sita. Luar biasa, Pak. Luar biasa. Nggih, niku saatase saumurane anak kula lho. Sak giwange? Sak giwang nggih. Wong giwang mawon sik seneng nangis. Heeh. Lah niki wis iso nembang. Heeh. Nek giwang anake Wiwi iki seneng nangis, nek mboke seneng manuk dadi. Manuk utut ning ngarep omahmu adahe kurungan ke lho. Alah sing diadahi seneng ra diadahi seneng lho, Pak. Anu nduk Kimura. Nggih. Bu Wiwi kuwi melu Pak Kangkok kuwi wis prawan dhisik. Nganti sak ya keten. Nganti rondo ngoten, Pak. Heeh, aku jane arep ngomong ngono ora mentol. Mayang, pendapatmu Mayang. Iku yo mbado kaya iki. Luar biasa Pak, mentalnya juga udah jadi dulu nek aku sama ini jek nangis Pak, nembang tapi tetap nangis. Oh ngono ya. Oke. Soalnya jek kalah tetek karo Kimura ya. Kalah ini dosis Pak. Ya. Ayo dah. Ayo dah. Pendapatmu apa dah? Ora tak jaluki pendapat tentang Kimura ning tak jaluk pendapat tentang Gugu ki piye ta? Iya, sae Penak Pak. apane sing penak? Anu kendangane niku lho lah. Oh, kendangan. Enak. Weh ya. Iya. Selain kuwi, Sinten Pak? lho Kimura no. Oh nggih. Anu Pak, saya sangat nggih Pak kula riyen sak monten niku dereng saged napa-napa dugi sakniki kok. Lah iya. Kok ki ayu-ayu goblok kanthi tuwek to iki. Maksudnya nggih niku. Ah iya. Ini ora semua itu menjadi baik itu harus berproses dulu. Butuwi anak wedok iki piye Butuwi ya Butuwi. Mboten pendapat ning namung usul. Jangan merasa puas, tetap belajar. Sing penting racake lare sakniki kan nganu. Apa? Lek wis iso apa sithik terus nyang campur sari cengkoke wis beda. Oh. Nah, pertahankan cengkok klasike sampean, cengkok sindenane sampean. Nggih. Ojo tergiur dengan cengkok-cengkok sing wis ngono kalah. Oh iya. Karo sing senggak iya ngono. Niku anu, niki wau jane Dewanda jenenge tekok lho. Burine wau lak ngendikan to. Bocah sakmene kok nyekel irama wis pas. Bu lalek kula nyekel napa? Ngoten Wanda tekok. Nggih, ngoten Pak Kangkong. Nggih, Dedeh. Nggih. Tur bertahan melek nganti goro-goro lho betahe. Ya. Tata mbiyen ki sak kelas 4 SD lagi iso nembange anu kok ya nduk ta. Ngamboroke ngawang-ngawang to. Lagi kuwi lho nembange Tata dhisik. Nah, saiki wis apa-apa iso, wis dadi tokoh utama dalam pementasan wayang bocah, wayang wong bocah. Luar biasa. Bapak bangga kalau anak-anakku sing padha bergulang utawa bergelut dalam kesenian. Ya Nak Cahayu, ya Mbak Kimura saka Kediri tak sawang kok inggiran ini jan persis. Nah, persis kaya almarhum Mega saka Kediri. Plek ketiplek sak bodine, sak pipine nyempluk-nyempluke, sak model-modele bocah yo ngono kuwi kecilik wis kaya Kimura silep godhong ganyong, irunge mendel bathuke nonong. Ning suarane jotos teman. Ayo Nduk, terus ki Nduk. Pra
mongko lagi muni pisanan lho. Iso kaya ngene ngene muni pindho ping 3 meni wis luar kepala. Ya nduk semangat ya Nok Cahayu. Dedeh. Nggih. Sok nek anakku sing mayangku sing nyindeni Ki Mora. Mergo sak umuran. Wis roh Mas Adika ya. Ampun. Ragile Pak Kangkong ya pipine ya goblem kaya sampeyan ngono. Deh. Aku karek ngetutne karo ngrokok anakku kok ngono kuwi. Iya. Ya. Yo menanduk sing rada gumyak lagune apa? Sepisan meneh nggo kundur ya ora apa-apa. Napa? Dangdut. Dangdut napa? Anu ngadeg sik ayo. Nah, sak karepmu Pak Kangko ora ngarani nduk. Nggih. Sak senengmu arek nembang apa? Ki nek pamundhut pirang-pirang, Mas Joko pilah kenceng. Nggih, tasih ngebyar. Niki Pak Dalang, salam sehat sedayanipun amin, nyamleng klasikanipun Dik Ki Mora. Joko pilah kenceng uga Pak Marsono saka Pilang Kenceng Madiun uga Mas Ngadinu Pondok Ungu. Jakarta tetep setia monitor Mas Kangko. Nggih, mbah nuwun. Uga saka Sunarto Pak Enanda wonten Gemolong Sragen. Nggih. Nembang apa Cahayu? Sing campur sari apa sing campur sari kira-kira? Campur sari nggih. Ki ana mau sing nyuwun negara angin apa negara apa kemanggu. Sakarepmu arep minangkani apa? Ya. Nggih. Napa nggih? Wah. Manut sampean sing kira-kira sampean seneng tur apal apa? Semanding mawon. Semanding? Nggih. Aku mau jane arep muni semanding ngono lho dadi. Semanding, tenan lho, Nduk. Aja lali karo janjimu lho ya karo Pak Kangko. Nggih. Sok nek wis kondang, regane larang, lek melu Pak Kangko kudu piye? Gak usah bayar. Enggak sampe. Biyen niken Salindri sakmene iki wis ngene iki, di karo mbok iki delokne sapa-sapa ngono. Mbak niken biyen pancen ngono, Nduk. Nggih. Pak Kangko tumut anak kula kersane anu ya kaya ibuke sampean. Nggih, kula ingete sing delok, aku delok sing samian karo Mbak Niken Salindri kuwi nyanyi. Nyanyi apa? Sing gak semanding to, Mbak. Urung enek. Oh, sing Niken Salindri di pangku Pak Kangko kae. Teng mriku. Oh, ning dhuwur kotak ngono di pangku Nggih, Pak tapi Kangko. kula mboten usah sampean wis tuwek kok. Ya ora kuat aku mangku awakmu to, Nduk. Nggih. Biyen jaman mangku Mbak Niken kan Pak Kangko jek enom. Nggih. Mbak Niken yo jek cilik dadi ora ngefek. Dadi saiki Niken namane melejit luar biasa. Zaman saiki lak mangku Mbak Niken wis kuat. Wis ora kuat wisane gedine semono. Yo ora wong akeh anakku kok. Aku ki wis tuwek cah dadi wis ora aneh-aneh. Bapak Kangko ki umure wis meh 48 sok Oktober. Oh, nggih. Arep ngadu apa Pak Kangko ulang tahun? Kapan? Oktober. Oktober. Heeh. Oktober piro? Tanggal 9. Tanggal 9. Heeh. Kula ngadu napa? Apa? Ngadu sinden. Ngadu sinden. Ya lah, mboten. Ngadu tembang karo donga ngono, Nduk. Nggih, tembang, donga, dhuwit. Ya ora usah nek dhuwit Pak Kangko. Ora perlu dhuwitmu kok. Nggih. Sumanding ya, Nak. Semoga kamu bisa melejit kayak Mbak Niken, Mbak Lintang. Kediri kan produksi sinden pirang-pirang. Nggih, nggih. Dikempit-kempit pancen dhisik terus. Oh, ngono ya. Ya. Karo mboke Niken biyen si Mbak Wiwin ki pancen yo ngono. Kersane tumut jenengan nggih Pak Kangko. Yo. Mau saiki nganti kondang kaya ngono, Lintang yo ngono, nyusul karo mboke. Tulung Mas anu Pak Kangko niki Lintang kula titip ning jenengan iki tekan dewasane yo Lintang Kairo juga luar biasa iki tukul meneh Nduk Ki Mora.
Nggone melu Pak Kangko ora mikir perkara dhuwit, ning pengin tampil eksis bersama Duit Jolaras Indonesia. Nah, yo sumanding monggo para musiknya Indonesia. Nah, yuk. Bulan kekancar ing rati Kure jagat bareng kawan si reki sayang natah bunga gerenggong tresno nyadik sliramu emang kanyo manis sesut yaku Kimura.
Ya, iki sing ditampilke sing cek bocah-bocah wae sing tuwek-tuwek iki engko kari-kari. Ngono ya, Truk? Ya. Mbak Tata iki mau nembange wis. Lah saiki tak kon joget. Joget. Ya. Milion, Nduk. Jaipongan apa lenggeran? Nek jaipongan Bajidor Kahot, lek lenggeran eling-eling Banyumasan. Nah, ya sayu. Ketokno nek kowe tak kursuske tak sekolahke ana ing Surya Sumirat utawa Sanggar Tari. Kene ya ana Sanggar Tari, Truk. Ya, Saraswati nek ora kleru. Wah, ngono ya. Ngono Apa no? Jaipongan apa lenggeran? Lengger mawon. Lengger mawon nggih, eling-eling Banyumasan coba. Oh, ngono Ya, Wingi bubar tampil maksimal luar biasa menjadi tokoh sentral dalam lakon Sri Kandi Mustakaweni wayang wong bocah. Oh, ngono, Bro. Ya. Gatut kaca kembar? Ya. Pentase ana ing Bali Kambang Surakarta. Ya sayangi aku ora iso nunggoni mergo ana gawean. Maaf ya, Nduk. Maaf, Bapak pas kae ora iso nunggoni. Nggih, mboten napa-napa. Kapan? Pentas meneh kapan? Tak nunggoni aku. Niki sementara dereng enten tapi sampun mendekati ujian materi SS. Oh, ngono ya. Nggih, bulan insyaallah bulan September pertengahan. Oh, muga-muga ora pas barengan Bapak Dalang ya. Amin. Yo coba lengger Banyumasane nggih sayu. Nggih. Nah, yo tanpa dibawani ya, Truk, tanpa dibawani coba. Mumpung sing ngendang kuwi saka kulon. Kulone ngunut. Ya. Yo. Nah. Coba kaya apa diaturke lenggeran Banyumasan. Heling-heling Banyumasan yuk. Hey!
Deh. Ya, cucu lek nyekolahne lek ngeleske ya, Truk. Ya. Wis sekolahe nganti setengah 4 rong nganti mulai wis bablas ning sanggar. Mulai wis jam 8 bengi, jam 9 bengi, Truk. Oh, bendina ngono kuwi. Ya. Ora apa-apa maton kuwi tansah kegulang ing reh babagan kesenian budaya. Wong tuwa tetep kudu mendukung 100% ya, Gong.